المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Endas ngilu motosene utek gambiar mikir macem-macem. Urip angera ono enteke dino-dino kebak rasamu mah. Lungguh nang warung pinggir dalan pesen kopi nganggo utangan. Muga sesok ono rejeki teko iso nyaur ben iso urip lumaku. Nyawang lintang nang langit peteng tak takoni kapan rejeki modon. Utek kosong dompet yo kosong nanging donga ora tau tak gendong. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasadna. Aku nyuwun kuat nglakoni urip iki, waghfir lana ma mudda ya wasi'al kalam. Ampuni dosaku paringana rejeki. Sanajan kopi mung utangan, iman hatiku aja ngantilan. Urip abot tak pasrahke, muga Gusti paring dalane. Balio marang gowo opo-opo, dompet tipis mung ngisi angin wolu. Omelane bojo nambahi mumet, nanging aku meneng nyimpen lara dewe. Aku ngerti kahanan angel dudu sapa-sapa sing kudu disalake. Mung nyuwun marang kang kuasa, muga esuk luwe lega. Yen rejeki durung dijalar, tak tampani nganggo sabar. Sing penting iman ora rubuh, ise eling marang Gusti Allah.
sing cetara. Ya Rabbi bil Mustafa بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.